bingung kudu kepiye lek nglakoni. Simbokmu ya bingung ngerti kanan kowe kaya ngono. Ah saiki ngene, nek seneng terus nyebrak. Apa tak betul karo? Beli omah kae. Beli awake dhewe kae. Iki ngomong mak, iki ngomong mak. Nyang kok glek. Estu apa gaweanmu golek sok rangkungi apa Bu? Nggih pangestunipun sampun paripurna pedamelan kok. Nggih ora, ya syukur. Umbah-umbah kemo ya wis rampung, sampun. Titik bebek mentok banyak. Ning samping omah ya wis tok pakani. Sampun nggih ora, ya syukur. Mergo gawean wong wedok ya aja sok ditinggal. Nggih. Kena jagongi wong lanang iki kena. Nek gaweane wis rampung, gaweane wis paripurna kuwi jago ngono karo wong lanang. Nggih. Ngestaken dawuh. Kae kok ana training semampir ning kamar mandi ae traininge sapa? Nggih, training kula. Terus klambi senam kae yo klambimu kok piye? Nggih. Sirmar kok ngapa? Nggih sir kula menika nderek ibu-ibu kiwa tengen nduluk tiba menika menawi Selasa sonten menika sok ngawontenaken senam. Senam apa? Senam ingkang aerosmith menika lho. Apa? Sing nganggo dicek menika men supaya awak kula niku ya kenceng, awak kula kenceng, awak kula apik niku piyai kakung mboten lirik mriko-mriko. Nyatane sampeyan niku nek muni teng arep omah nek ana tangga liwat ya ning alembono entek amek kurang golek nek bojone dhewe blas ora tau dialem niku sampeyan niku jeneng wong lanang sing kurang nganu napa gatekke karo bojo. Awak ya fatal. Kowe iki wis umurmu wis tuwa, wis kepala 5. Nggih. Awakmu wis melomprot kabeh kaya ngono iki. Sing arep keteke nggo apa? Kok gendas kae dikecengke. Melek mikir kuwi apik. Mboten perkara ngaten lho Mas wong jeneng bojo budidaya kok ya ora entuk. Kula sir kula niku nek minggu niku sampean ya aja dolan karo kanca-kanca. Kula warga kula niku sok dijak dolan. Nolowati niku sok dijak renang. Wah. Ana aku nolowati renang nek salin seringan. Kok salin seringan pripun wong nolowati niku ya putra panjenengan. Kula warga ora tau dijak piknik. Nek kanca-kancane dijak piknik yo lagi tang cerak-cerakan ning sok dijak piknik. Kula niku nek nyawang story WA sampeyan niku sok karo adil. Mosok pasang ten story mangan karo kanca-kancane ning mall. Monggo kula niku blas ngerti mall kaya ngapa wae belum tahu. Kok bojone ora tau dijak, anake ora tau dijak ning kafe. Semburu senenge dhewe niku jenenge ya ora apik. Dan mancing bakar kali kanca-kanca anak di ora dijak bojo ora dijak kaya ngoten niku napa ya wangun nek sampeyan masang story gambar kula niku napa isin ya ora sumene aja kaya ngono biyen ketok apa saiki ketok apa sik stop aku ora gagas perkara
Ning sing tak gagas jebul duwe anak wedok ayu ki ya ning ati ora tentrem. Duwe anak wedok sing banget Swistya Iwano kuwi ning ati ora jenak. Nggih. Aku ngerti kok. Tangga-tangga do tekan kene iki aku ngerti. Geter kaya nyunggi gender tekan kene. Nanut. Ngarepku mangan kene ngajari aku gender. Ngerti sing digoleki dudu aku. Sing digoleki Nalawati kepengin nyawang anake dhewe. Engko nek anake dhewe ora metu terus gendere dusung meneh go bali. Karo gemermeng ae. Aku apal kaya ngono kuwi. Aku ngerti trike wong-wong aku ngerti. Lewate piye? Tulus kae nganggo kethu. Ora ketok rupane. Tekan nggon aku, gayane iki tawa tawa kamera. Ning arep karo anakku wedok. Aku ngerti kok trike wong-wong. Blendis kae gawa cetok. Gue jeki cengelek kae wae. Kayak arep ngajari elektronik lan nyawang anakku. Warna-warna. Aku wis ngerti kok. Wis ngerti trike wis. Wis tak apali kabeh apa. Kabeh mau men kayunya. Lah. Kaiban. Satu kepengin nyawang karo anake wedok. Wah ya piye kaya ngono. Wah nganti latang ki bleder. Anggere surup nom-noman ki biasane nek tetek. Ora ning ngarepku mayak dhewe, ning ngarepku mayak dhewe. Wah, sing nganggo sepatu. Ora sing nganggo katok-ketak. Dilebokke kaose. Bokonge suwe ayo wis. Rena sekolah iki rena. Ning pirang-pirang dina iki. Yen nggih. Kadang anakku kok beda ada saben kok. Tak sawang kok kaya ciput pucet. Jane anakku ki lara apa nek pancen masuk angin ya disowanke Pak Mantri. Ampun. Pak Mantri niku nekat e wong. Saniki pun mboten nyawang kiwa tengene Pak Mantri niku. Tegese mantri iki mantri pengobatan. Sapruk ngoten. Sowanke Pak Mantri, ya. Ben diperiksa. Ben diperiksa, dinunul. Penyakit iki apa? Terus obatnya iki apa? Nek kira-kira Pak Mantri ora iso nangani, sowanke Pak Marjo. Pak Marjo dokter ae lho dul prapatan. Dokter umum. Larane lara apa? Lah wong bocah lara ya tok nengke wae nek bolak-balik kok pangane kulir asem terus. Ayo rapi to. Urung mangkane ngombe kulir asem kok dipangani kulir asem. Aku ngapa? Nah, kowe kuwi kok ngombe kulir asem. Dadi men ngisi awake. Nggih. Kula tak matur ning bebek ampun duka. Mulai piye kowe? Nek aku muni piye? Bebek. Bebek napa bakmu ki apa? Bebek liya sayang ora sakruna tembung sing aneh-aneh karo bapak utawa mas utawa kiraka. Mas Gareng mboten nesu. Ora apa-apa. Kok nangis bareng apa ya? Lan kumrebes milih ngrasake kanane Kang Putra Nalawati. Aku linteng saka kene lho kowe. Kowe iki nek nangis elek banget ya ya. Ora jelek-jelek kaya ngono kuwi. Tutuk pisan. Kula tak maju leh kula ajeng matur. Heeh. Tenang apa? Nganuri ketiwasan janjane kula niki wis desek rembug karo anak sampeyan Nalawati. Terus lara apa bocah? Nalawati niku mboten lara, ora lara kapucet kae kok lemes. Aku krungu lho nek ning mburi kae. Aku pas nek
dudu kono kawan iki dudu ati. Sing wajib banyol iki aku. Kowe aja banyol. Tegese menika ngandhek. Ngandhek iki tegese piye? Ora sing cetok. Aku lho kowe. Ora gawe bingung akhire wong tuwa. Wong tuwa aja. Piye? Wong aja. Tara untuk. Bawa kira wajah iki untuk ora untuk apa piye? Mbok dijabutke. Matur Pak Dokter gigi, Pak Dokter anak kula dijabut gigi kula dijabut nyawane ngene lho gawe. Sampeyan ora siap-siap kali kula. Bapak mojo menika ingkang putra. Ngerbini.
Wekasan aku kedadian kaya ngene dudu lebote bapa dudu lebote biyung. Sing wajib nampa paukuman dudu kok bapak dudu kok simbok. Ning nolo mati sing wajib nampa paukuman aku tak golek dalane mati du. Aja bapak aja simbok sing tekaning pati, Pak. Opo matune aduh kabeh perkara kuwi aku ora iso ngomong karo kowe to nek aku arep ganti disemprot aku baikon nanti mlebu jantung barang seneng aku mangan barang saiki to mboten Mas dirembuk iki mau pancen lagi padha lali aku ya bingung kudu piye nglakoni simbokmu ya bingung ngerti kanan kowe kaya ngono ah saiki ngene jujur-jujuran iki iso rampung perkarane nek ngerti sapa wong lanang sing wani ngarake kowe inggih nang janjane mbiyen ki ya sing ditiru ya bapak nek aku mbiyen ya ngono dhisik. Kowe mbiyen tak turu menawa kontrasepsi. Iki lah zaman modern, jangan sampai terjadi seperti itu. Kowe menengo malah gaji lambing. Aku tak nakoni anakmu, mungkin sapa Analawati. Nek sing lanang iku kecekel terus tak parani, ger nang. Kowe itu mindakne karo anakku. Nek jalanku ngakoni terus kula tanggung jawab Pak. Korene, tak korene. Ora gagas anake sapa? Ora gagas derajate apa, sugih apa miskin, sing jeneng wong daud kuwi utawa wong rabi kuwi gegarane mung seneng. Seneng. Nek seneng terus nyebrang. Seneng. Nek seneng terus nyebrang. Biasane nganten mergo kebutuhan. Aja ngomongke mbokmu tak padrani. Sapa? Kulo tak jujur. Ning bapak ampun kaget. Ora no. Nek kowe jujur jenenge iki. Apa jenenge Amir? Apa jenenge Iwan? Apa jenenge Budi? Aku itu ketemu ngesti. Ini Ibu Budi, ini Bapak Budi, ngono kuwi. Bapak niki wong kanan kaya ngene kok ya iso guyon. Apa nek kamane? Nek itu guyon. Moko dijaluki lakon sing gayet, ya ta? Kudu gayet. Sapa? Ana Sapa? Santoso. Derek matur kok. Lambene kaya muni Santoso. Upama ya ora subyek dimantu Santoso. Raja-raja kaya prambat. Aine iki kaya lomba. Espe. Sapa? Moga-moga dadi Santoso. Nganti Santoso aku sok berat. Aku dhewe rontok ya dalan papane. Kulo tak matur kali bapak. Matur ora dadi ngopo, ora dadi ngopo. Pak. Sing tumindak niki dudu wong liya. Wo? Sapa le? Apa tanggo karo? Sanes. Sapa? Mulya mana? Mulya awake dhewe kae. Sanes. Ayo. Kiwong omah. Sanes. Sapa? Sapa omah guys? Tak pananane. Tak dodoke korine. Tak kirane gampil karo suruhe. Aku sing arep lamar karo orang mau. Munggah iki ora lamar. Inggih. Kula warga.
Hei guyu lagi mau. Glegeken mas, glegeken matamu. Nyek kok glegeken. Kowe sak dipikir tak tau glegeken kok. Kok matamu kayak banget sampe terus ngising ora bener. Aku glegeken ngomong. Ora iso dadi daging. Salah. Inggih. Inggih menika pun Yayi Lengkung. Hah? Yayi Lengkung. Lengkung anak saya. Lengkung anak saya. Inggih. Tenang kok piye, Nak? Estu.